kanggo ngade masa tumis tenggang lenggang kangkung kanggo ngade masa tumis tumis kupune mrijo ireng manis duwe sapa ala tumis kupune mrijo ireng manis duwe sapa motore kajeng kawarene kasupirane ireng-ireng motore kajeng kawarene kasupirane yen pesenan aja pengamatan takonono ngerti omahe ireng motore nono nanti omahe malah yen rata pikir Semarang kaline banjir joso malah yen rata pikir